aku ki yo arep ngekeki door prize. Lah. Ora ketang tak jumpukne kok anmu apa? Kok buket. Riz. Wangi. Iya. Ki diudutne teko kene, Mas. Apa? Diudutne teko kene. Udah satu wae. Wis ki ya. Wis satu wae. Untuk menguji kekompakan kanca-kanca. Demung loro, suwuk sragenan. Oh ya. Oh ya. Nguji kekompakan suwuk gubuk asmara cara sragenan. Yo tak hitungi ya. Kok rokok engko rokok. 1 2 3 4 ya. Was. Sarane piro iki? 3 ya. Saron 3. Ya, baru peking dhewe. Oh, yen peking gak loro nguji kekompakan kanca-kanca 1 2 3 4 ya. Wah, muda-muda Jos, ora mung pemudane ning sesepuhe Jos. Gambang, Mbah, gambang. Wah, Mbak Nggur gambang ya. Wah, iki suwuk sara sragenan cara gambang. 1 2 3 4 gambang. Ya. Ya. Terakhir rebab. Ya. Betul. Rebab suwuk cara sragenan. Ya. Ayo, Dik. 1 2 3 4. Ya. Iya. Rokok Mas Haris, rokok. Sedang didum ngono. Sedang didum wae. Demung loro. Saron 3. Pekinge urung ya. Gambang. Rebab. Terus pekinge coba ora? Wah ya. Peking kurang sih kok. Yo, peking 1 2 3 4. Ya. Oke. Iya. Stop. Wah, dan. Lo ketok arep piye? Iya.